Surabaya yang kata latihan barang apa yang lagi saya tahu abian yang apa ya apa ke lagi itu lali aku anak dua nih wajib tuh ajur wah kami ini mesinnya mana nih di pangan di datang yen ono aku rasuti Siti Murago ora kali rasuti liwano aku bali konco aku kuat ngoni aku wis kanca cium barake siapa aku wis manut pesane ngomongan wis tak kasih yen boten lagi ajeng mojoke pakean kaki dekade
Oke. Ayo dulu. Kita sama kan harganya mah. Nah. Biasanya harus ini sih. Atas tua. Tua bangun kiper kuwi. Belum modal magic e. 17 tahun. Apa itu tahun iwat? Lewate 96. Saya tak tulis seleksi. Sehingga Kowe mana ngene jadi. Wah, deg-degan e. nah, untuk pertemuan nah, sebenarnya enak, iya lah. Lah syuting Mas balik kodok wis syuting. Mati dol. Kono yo tak payu sakit. Untuk 5 juta kene angop. Bapangan nih. Masih bersama. Oh, rasa. Oh bersama kowe cocok. Siap. Wah. Gua rasa dirikan tuh kimcil wae. Iki ada omong yo. Kok kene komik. Mikir ra ono, kesalahan krek kok. Kita cetok kene krek. Habis 2 TikTok tuh. Yang ini dan ini Pak. Terima, tahu itu. Nah, sudah. Kono, dek kono. Kita ikutin dah. Tak perlu Wes angel. angel tuturan ini. Angel. Cari cara diagama itu. Wong iki agamane apik-apik Islam besok. Saya mau ada agama siapa? Kowe kowe. Ngomong sekali. Wong iki agamane bener-bener sedang ngaji, kowe sedang ngaji kok. Kalau dia umroh ya. Kok ngaji kowe? Umroh ndas ngajine. Ngapain? Saya percaya aku umroh. Ada agamamu ki apa? Islam. Parangan. KTP ne kuwi. Maka KTP ini racun kok. Ya jane kowe tak takon, nek kowe pancen Islam. Kowe saya tak takoni. Takut ya, takut loh kalau Ada cerewet. bahasane masjid laut, bahasane Arab apa? Mut. Ayo. Mut. Mut bangun. Aku mau siapa? Mut. Mut. Bangun ki kuwi. Berarti kowe ra Islam. Gue Islam mas. Ayo nek Saya. apa? Kelolak kok. Bahasane masjid Arab ki apa? Nek bahasane Arab kuwi. Bisa ngarap mesin terkenal tau. Gue ngerti ngalian. Wong ana kok kowe. Kok ngecek jalan cetok aku tahu tekan Arab kok takon nih gon kok ngono barang. Iya apa? Aku tak takon kok mesin terkenal ki apa tau? Hah. Ngecek. Kok ngono kok ditakokke karo aku. Aku ki umroh ping 3 lho. Kok bangun ki kuwi. Ya bahasane Arab ki apa nyok? Rasanya Arab mesin terkenal tau. Hah. Aku ora nyang. Berarti sing Islam ya aku. Kowe lho aku lho kamu gak kaji ning bahasane Arab yang. Aku kan aku gak kaji kok ono mbok kaji tanggamu tok unggahi kok. Nek ra iso bahasane Arab. Apa jan? Mustahil. Musuh. Bahasane masjid Arab ki mustahil. Kok mustahil? Ada masjid Arab ki sudah ada. Nek urusan aku ki dong lagi apa? Ngomongan kok tangkem tak gocalan ngomong. Ya ora kamu ning ngono kuwi. Apa? Wong kowe. Si. Kalau mau pilih sopo? Mundur baris. Mundur baris. Kene ra wis wis.
Ya alhamdulillah dan begini paling terang lah doa bisa begini mau. Nanti? Sabrang. Hah? Sabrang kerja muga paling ana bae suara selamat panjang umur. Amin. Rezeki paling gampang. Amin. Nek corona mengelak edan wae. Oh iya lah bakal. Corona ki temanine ro lanang ro wedok. Corona kok kedebanci ya ora tedas. Nek untuk banget nek hepot. Sama sing ngaku. Aku ora ngaku. Aku lak ngomong ki to. Corona ki wanine ro lanang ro wedok. Corona kok wani ro banci ra mungkin ra Ayo tedas. coba sini. Sing ro banci sing ngaku aku banci sapa? Wedok ya, Mas. Coba wae wae. Tuku jagat sambut ayo ibadah ning patuto. Kalau ngapain ke tato mau kenang ibadah. Loh, saiki ya gumun karo saiki. Lho nek gratis barang kepenak nek sing barang tak gatoke man rekoso. Ya gratis ya tolong dindine aku kira sing gratis. Ya nek aku kan sing gratis nek kowe ya ora. Dadi sing bayaran sing diopek. Ane aku nek ngene gratis ya ora. Sapa? Aku. Kowe jane enggak? Enggak. Berarti lagi ning rokok. Ini petrokok kepiye? Jadi kowe kali gratis, sak ngaji lak gelem. Ngaji iki gratis ora? Loh, gratis itu barang bahasa aku. Kowe saya disuruh rokok malah gate kokean. Mabuk. Aku wis royal. tahu. Wis tukang ngapun nak kowe. Sapa? Ada kowe mau cetok rene, nek ning ngejak gasik-gasik ning perlune ngejak ning kono BS kok. Wah, begitu. Beres apa dasar? Bebas corona ya. Bebas corona kuwi. Aku normal nih, sopan, kok masih mundur. Balik itu kok masih maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa itu? Ya. Nanti mau. Ini. Di. Dia pakai sapa dalam ngendi? Apa nya? Sosok sendiri yang kaget. Itu pakai wis yang bumi. Dipun kepengaken kula Indang Laura lan Mbak Era. Wonten ing sisih kiwa kula menika Teguh Celeng. Ini kok sing apik, ini wong muslim mah. Iya bener kene muslim-musliman. Nek jenengan kondange lak panjang Teguh Celeng kok. Pak ben aku jak calon iki dadi terek kok dia jak calon iki. Mula kene iki jilda pelo-pelo ilang kabeh. Mbak mungkin iki. Yo, siap. Siap. Please stop. Intro stop. Loh, terek bosone kok bukan. Please stop. Yo. Sugeng rawuh. Apa kok? Misente. Ini kobloso, gayane iso, jatan iso. Apa iki dayaan iso, jalan iso, soren iso, oblo iso. Ini sapa BO? Aku ora wani apa BO. Ana open BO barang lho. Masih bersama. Apa ini? Masih bersama. Tangannya apa? Apa ini? Ya. Sugeng rawuh. Ditangkap ya, Mas? Wah, enggak sopan awas kowe. Pose to, Mbak. Dan sak mungsur wae. Agek jam 11 di rumah kok sak mungsur wae munggah to. Main job. Wah, ada yang mundur ya. Sebenarnya berapa gini ya? Main berarti lah. Ndai. Masih bersama. Apa ini? Harapan depan. Ya Irfani ronce ronce kamar wanite mungkin tumilan ojo sira pekane kok diturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce ronce kamar wanite mungkin tumilan ojo sira pekane
karepan. Rada waji buat oleh aku. Nah, ngaji meneh. Nah. Mafailatun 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 assalamu alaikum ya minal ya ilahi mafailatun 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 assalamu alaikum ya minal ya ilahi mafailatun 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 Siapa pentas amo? Yuk, apa? Ayo marmaci ya. Ayo kaya. Ngamoiku ayu kaya ina kari urip mulya kaya katsu Mari sekretari Saya apa ya? Bisa. Letre. Nah. Akan tiu nih. Ada mana sing sobat aku teko anyaran. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Mak, nyanyi ini mak. Wisiratul Masih bersama. Bud. Masih bersama. Bud. Tetap di perkosa itu. Nyanyi dulu. Nah, Nah, kayak contoh. yo ah. Bisa wengi. Kalau bojone awas gede. Seriune wedding. Apa? Seriune. Seriune ngono kan lho. Si. Cepet video. Seriune yo. Seriune. Sih, kalau tak sithik. Weh, sisine kita.
Rakyat ya demit. Sri Uning cepet ah. Gigi, ready ge. Radio luwih kok. Alah, tas Sing pepat putri. Nopo terbangi barang. Kotawi Kalau bacet ya. Balik cekak. Sri
Open BO. Bisa loh mas, bisa loh sampai bisa karo kono. Kata main piye? Isi saya piro iki? Pakamnya saya piro? Ya, pakamnya iki. Yo, kabeh kapare. Pak. Yo Mas yo, Mas yo. Enggak selain lah. Ya, Rocky itu ya monggo. Yo Mas yo. Apa tuh? Masih bersama. Production. Masih bersama. Production. Apa tuh? Masih bersama Mood. Para pemirsa sampun sami kala kuasa ngecor kebayang berpaketnya sekali dalu sasename sani kesani ono tenekane iki sami ditane anggone beberangan sing ana ora sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pemikiran kata sakitan para pemirsa sampun sami kala kuasa ngecor kebayang berpaketnya sekali dalu sasename sani kesani ono tenekane iki sampai kapan
ada kejati. Wis mengkis. Wis mengkis. Ya pamit Andang.